bercinta. Hatiku tiada kali. Wes sampean turu mung kok. Ada pengalor. Ada ngidul terserah, dengan dasar ngidul terserah saya sampean. Siapa jenenge? Rokim. Iki lek gak usah, iki lek watu woro ya, watu koyo. Woro lek watu lek bocah gegere ra kuat mangene. Lungguh ra kuat ya. Gak kuat kan ngomong. Aduh. Rasa. Rasa. Kayak narik di koyo. Lahan balik. Apa? Sampai dulu sih. Ya barangan nih, baik. Lumayan. Lumayan orang Kak. Kalau orang kan sampean dulu di gini sih. Sampean dulu ndase ono kene, aku ono kene. Nah, sampean terus Berarti kelihatan nanti. Malik ini. Malik ini. Yo. Terus. Ini tak terus. Lurus naik. Awes, lah wes. Bantal lah. Gak usah. Gak bantal lah. Wong iki gak apa-apa, cuma kecet tok. Iki lek watuan soan ya loro yang dodo. Moga kate mati walau sambat jarene. Waduh jarene. Waduh rada penak marah wae. Waduh, asik. Aduh. Aduh. Apa ya? Moro. Ya gini iki. Tapi ya iki rasanya ya kok lagi delungguh ngono gegere saiki narik kok Kak. Kak kan narik kan? Ya iku lek sabu. Sebelum menit insyaallah ya, Mas. Bisa. Lek jadi sampean waras lho. Tergantung keyakinan sampean. Aduh. Kalau saya diwujud sesuai ya. Sesuai rugi waktu adalah uang ya. Aduh. Kalau saken ya sesuai saken. Ketini. Terus dari mana nanti Pak Yo? Gak ada. Bentuk enggak sih? Aduh. Aduh. Aduh, ora. Aduh. Betah ya, weh. Dasar betah pijet kok. Juga jadi betah pijet. Aduh. Iya lebih jadi dulu. Iya ya. Lho ora watur-watur kok bengok-bengok. Lalu sih. Potongnya minum ya, minum pada aku ini. Iya ini ya, pakai komentar lagi. Aduh. Ini sampai nunggu. Ya apa bahaya di sini sih? Loro Kak. Gak wis kan digampangin dong. Gampang sing kowe iki sik guru iki putakno kok sini. Wis kaan ya, wis apa kali itu gede. Gak. Lemang.
Oke, anu gak kuat ngomong ya. Saya kira saya enak, lumayan kan ya. Ini aku tanya ke dia di 10 menit 15 menit itu bisa dikasih dulu. Cek kali dia ya, kerasa apa kali? Masa Jangan kalau nyakit kena kayak kerasa. Dia anu penyakit ini. Dia matang-matang lorong ini. Ini dok. Sekarang terasa kayak ini. Ini dok ya, kalau ini tidak ya. Belum. aduh. Nah, kan masih. Cek melaku sih mari tak buat kalau cek enceng apa. Tak gampang-gampang ini. Kita kota kita luar. Mana? Saya kira lagi nemen ya. Yo, kena gini, mari kena gini, gak keren insya Allah ya arah sana. Aduh. Ini warteg. Kita emang ini lu pilih luar mas. Saiki iku ngene tak lakoni. Berkurang 20%. Ono 20% berkurang kan. Lebih yo. Di rumah. Sampe nek kerjaan tok iki kaya apa. Nang ngitani, kencang dulu. Terus saya. Apa kapan nih? Ada yang dengar kiri kena, gigi kena, HP kena. Sini jangan ini gigi. Akhirnya bertahan ada tiga enam. Ya jelas narik HP. Apa? Padang. Sekarang muat. Ada itu tak bukan uang duri. Mati ke sujud di apa tak sampean. Oke, sembarang barang. Enggak masakan darani mati ngono ya. Kerasa kabeh. Awak tak sira-sirai. Kau nak bicara ini di mana? Kau di mana kau gitu. Kau tidak nak rasa kafe sawah. Belakang kafe keriangan. Tak waktu kritik ya waktu petang Kapan mana? Iya wes mulai syukur kan tak kayak panjang atau tang boleh Pancet ya. Ikan bangnya bukan cerita Pancet lagi. Aku kafe ini. Mikir nggak kipas itu iya kilo mati po yang menjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa mau? oke Rocky.
Aduh. Sampeyan ke jaga-jaga iki apa rasane? Ya, Bu. Yo bapak tani kene no. Apa nang nari kok Kak? Kaya enggak ya? Kan men yo. Ono Karditi. Karditi ora kae. Lek Karditi ku ibaratnya sedare sing berguna. Sik mlaku ah. Lek timbangane mang ya apa? Kita waktu titik ini Saiki ngene sampe tak takon. Gorane agem apa kaya iki? macam. Nah, lek mangan garing. Nah, sampe apa? Gede-gede iki super kabeh ana peredaran darah. Ya apa rasane diwatu? Enteng. Enteng ya. Emang waduh wabot. Sampe suwe Lumayan kan. apa dikene Diberi watuk mengko lumayan loro. saiki apa rasane? Kak. Wis nemen. Saiki ke sujud ke jejak ya apa kesira ke jejak maksudnya ke gerak narik apa gak siang? Jangan ini tak kita. Ini petang. Nah, sampean turun nih. Turun yang saya tidur. Dua. Dari sisi matang gitu lah. Iya. Sampean miring. Oke, cukup. Aduh loro tak gitu ya. Ya. Rasa ya. Rasa gak kena. Rasa Loro. Hatiku tiada gairah lagi, tak ingin lagi bercinta. Sampean Bu. Ya apa? Tengi. Wenteng. Wenteng. Nah, saya ingin sampean atur ini, sampean atur ini. Nah, saya ingin ini. Iku lho sing loro digengene loro mang lho ya apa? Ya apa aku ya. Ya apa lah, ngono lho maksude lah. Maksudku nyambung apa gak ngono lho. Lho kok penak. Aduh. Sampeyan ki nekuk ngene. Aduh. Ngene. Ki nekuk sembarang kali ya apa narik apa. Lah, aduh. Iki waras. Ya waras. Nari titik, sampe bawa darah sih berjalan. Lek langsung engko oleh sak jam, insyaallah wis tambah lancar. Kasaran saiki belum sampe rasa panas apa gak. Awake angen kabeh. Nah, wis mlaku-mlaku. Sampeyan sembojong tok ngene. Sampeyan nunggu murah-murah. Atur ini. Sampeyan sembojong. Wis mundur. Ah wis sembojong tok tak tambahi. Tambah lho. Saken. Oh iya ta. Iki lek sampe nopo golek alternatif nang online. Oh 300.000 ora iso waras. Ora cukup pikiranmu. Kak 300.000, Kak 200.000. Keikhlasan lah aku. Enggak 100.000. Sak ikhlase pokoke sing penting ikhlas. Aku sing penting sampean. Niate ibadah. Nah, tak ibadah ya. Aku ngono ya enak ya. Aku mau. Gak dodol ngene iki ya. Aku kepingin iku nulung wong sing gak duwe, kasarane wong kate berobat gak duwe. Ya tolong. Sementing hakikate wong nyambung. Maksudnya nyambung ku yakin nek aku iso waras. Iku aku gelem. Tapi lek wong ngomong nyoba, hakikate dibayar pira ora gelem. Wong aku gak boleh bayar. Aduh. Jangan dicek ngene lek sampe nyakiti. Aduh, Mas. Ya apa maneh lara penyakit. Kayak ngene. Wah, Mas. Gak kira rasa di sikil kene walinge sawah. Ya, sawah apa? Nah, saya kok kan mana gede. Apa nang di silo ya apa? Nari apa Kak? Kak. Laras tadi. Sekarang mau di TikTok nih. Sing di tadi di apa nih? Ada gambangi. Dikambangi ya. Sampeyan mungkur maneh. Mungkur ini. Tak boleh maneh. Kan lek ngene kan awake dhewe kan sih golek aku. Aduh, sampai udah ikut hubungan dulu orang-orang.
Lah iya. Tak golek isi sampah. Lho kalau tadi itu semua dosa itu. Iki dosa apa kita dari mana? Usah. Lah iya tak usah. Gak gelem aku terus ngulang terapi. Nek terapi iki. Aduh. Rasa. Munggah. Iya. Paras. Menunggu. Ya apa? Saya enteng saiki, lumayan saiki san. Nah, Saya ngene. Sing hormat sing ndi? Gampang sing kene, ceklen. singkir. Sampeyan tangan sing kiwa tempel tok. Tempel tok sing tangan sing kiwa iki. Ini sing kiwa iki kiwa bener ya. Nah, iki sing tangan kepragemo. Mas apa sing? Oke. Mas Rokim, bayangno iki sing mlino iki buat ora ini maca asal doa la ilaha illallah sadana terus kula bayangno iki tempel tok jadi bener lho ya. Sing iki mergo sak kuat. Hilang. Tahu nggak ya? Mas. Ono ono. Apa tahu bisa? Wis, tak tambahin tembok kak. Heeh. Nah, kita cari tahu. Lewis, apa darah jalan ono sampe tak mas tak anu yo. Iki darah jalan yo. Sik angan sampe iki. Nih. Loro kak. Kak ono sing loro. Karena apa? Darah jalan. Tapi lek mang sampe diuting ini tuh nyetrum kabeh sawah yo. Warang. Ya iya lah ngarep. Iki sih ono di TV. Kak ono iki loro iki. Wis, sampeyan gendek-gendek iki ngadeg jejekno game mergo ngene olahraga ya apa rasane. Mumpung aku. Nah, ya apa rasane ngono. Lah, oke mana itu lon. Lah, pertama loro. Ibaratnya ngene, dikene pertama loro ya. Lek mung pindho tambah entes wae kok gede kan cek beku. Jalan omane lah kasarane sembahanku, iki aku. Terus saiki, kene wis. Ya apa rasane? Wis sing watuke apa rasane nek ora sing gatel sing garing man. Ono banyune ya? Enggak maksudnya kaya jemek lah kasarane. Ora garing kaya mang yo. Ayo wis enteng kan. Wis. Ngadeg sampean seseno. Ngadeg ketes-ketes nang iki. Ngadeg sampean. Ngadeg kok, iki lho. Lah, kaya ngono. Niki ne. Iki lho kau. Nah, Ya apa rasane? lama kok ngongker bocah ngene ae kok. Lah yo ngene makan aku makan ngene-ngene. Saiki sampean ngene-ngene wis. Ah, iki apa rasane lek waras yo mang waras kan. Lah iya, mangkene ora gawe ngono. Ora wis. Lah iya, mang ora kene lah iya ngene iki. Enggak lah, mang kok gawe ngono loro apa ora? Iya. Ki olahraga sih, ki olahraga ngene sak menit. Ah, kasarane kan luwe mancing darah. Ah, ngono lho. Aku dhewe lek wong gak iso berusaha ngene gak iso waras tapi gak berusaha kan. Kok dilek kamu kan ngono. Sama angkat ngene sikile. Lek mangan ngono kan narik. Nah, saiki sing situ. Opo kabeh wis sing kurang sing dia kan aku Kok penak wetenge? Ah, Terusan. Mbak sampe kan sing itu kok kene to ya. Lah iya, lama kok yang bocah ngene ae. Mang kaya mang lebu ngene sampean. Meneng-meneng. Iku ngene ya yo. Sampeyan saiki sik kurang pati nemen yo, kayane sik nom. Lek sampe kasep sing becek di kene, tuwek-tuweke sudah disesok siji. Loro iso nek kene kadang tiga. Iso bu mentol yo. Sampe mentol kaya ngono iku. Iso sikil iki kebokong wis kaku. Kaku wis gak iso mlaku ngene tok sampean. Pincang tadi asam urat iso nggo. Lho ngenane ku aku ndodok kene ya wis, kene gak iso mlaku ya sing kene. Lah iya atos iki kene. Kan ngadeg kene nepak-nepak nang ngene ta lho, kok sikil krek. Saiki sampean sing ngadeg langsung ya kok. Enteng. Ya alhamdulillah berarti. Ngono ku termasuk apa kok iso waras sing tadi. Kok cepet waras apa sih sampean? Engko. Tapi kok sampean nyambung. Maksudnya keyakinan ku njaluk waras aja waras temenan orang mau nyoba. Kan ngono ya yo. Kok nyoba kan gak iso aku. Sampean keikhlasan sampean. Ini ya, Pi. Waduh,